sopo kae kok koyo njupuk rongsokan. Mbak. Oh, ala kowe ta, Ro? Piye, Nit? Golek apa, Ro? Golek rongsokan iki, Nit. Oh, Arep budal kerja toh? iya. Kerja apa saiki? Ning MBG. Oh, penak ya. Ya Wis suwi? alhamdulillah, Ro. Wis ya lumayan lah, wis entuk 3 bulan. Oh, alah, ya wis. Ya wis ya, Ro, aku tak mangkat kerja ya. Aku tak ngelanjut nih. Penak ya. Jadi nunit. Untuk kerjaan tetap, gaji ya tetap. Ora kayak aku. Pengen udah dadak golek rongsokan dikit. Yalah, yalah. Bu. Ya. Ya, Bu, kotor Bu tangannya, Enggak Bu. apa-apa. Golek apa? Golek rongsokan ki lho, Bu. Ya Allah. Lah anak ini ngendi? Anaknya di Momo Yayu, Bu. Lah orang golek ngene iki ra iso mangan aku, Bu. Walah, lah enggak ada kerjaan liyane apa, Mbak? Enggak eneng. Siapa tau RT-mu? Pak Ter. RT ku Pak Ter, Bu, piye? Wingi iki Pak tak kon golekne wong kerja ning MBG. Ya, Bu. Lah enggak ngomong toh? Enggak. Oh alah, piye to Pak RT? Tak tener wae Pak RT jajal. Ya, Bu. Wis madang urung mau. Urang, Bu, Bu. Iki Iki enggak usah dicikuki. Wis tak kei dhuwit nggo tuku jajan ayo. ket mau suwe ketok saene, Bu. Ya alah. Iki lho, Bu, omahe, Bu. Pak RT. Pak. Assalamualaikum. Aduh. Pak RT. Ngapa to jane kira? Oh, hormat Bu Lurah. Janji sih Pak RT iki. RT-mu ki dudu ya. Iya, sudah anak loro. Sedih aku ngene iki. Ah wis tangane Bu Lurah. Mau jiko. Iya Bu Lurah. Salim. Salim Pak RT. Iki wargamu. Ngapa Bu? Kok iso dijarne golek rongsokan? Kowe wingi tak utus to, tak kon golek wong kerja ning MBG. Lah, aku wis golek kok. Lah emang piye karo Munah, Roh? Golek rongsokan.